Tanggap kok ngomong engkel-engkelan toh. Tuwek nih. Ayo, Made. Ayo, Made. Lha kaya apa yang kalah Yoni to le, nek kowe. Anu pikir bong, sing kalah. Wah, demboke panjang. Setan. Hei, Kang. Lah, aku denger mbok lara udun-udunan. Iki sampean gak nemu gak? Lho, tak kan saya bisa 100. Apa? Sampean gak nemu ora? Apa ora kok aku baca. Lah sing ketok denganane sapa? Aku mantrine lho, Bu. Waduh itu barang ora. Biasanya Bu MC ini barang lho. Aku tak MC ini, aku tau MC ini. Kawai. Ini ngomong kok tenan ora ngono ya tau melon lho, Bu. Ini lho Kang, sampeyan yo dhewe. MC dangdutan kan yo wis enek. MC apa jenenge kadrok karo apa ki yo enek, Wiro Sorot. Sunatan bisa mbok MC ini. Lahirane tak MC ini lho, Bu.
Aku tahu. Yo ki gak karo Dik Gembong bareng ya. Iki ngetertib ya. Dadi aku MC ni anu ngono iki lairan iki lho. Saking fanatike wong karo aku jaman biyen. Jaman biyen. Jadi nek kowe nek digawe kamaran khusus. Kok. Akhirnya terus angguramu wonge ngomong rene bidani ngomong aku. Anu, maksudnya marani aku. Alhamdulillah iki wau sampun anu ketinggal rambut. Lebune awakmu blek. Buale nek. Wong balik nek. Anu ngapunten sedaya mawon niku senes rambute basi ya lho. Anu yo basi tapi cukur mlebu. Der ya. Oh iya der eling bae. Kurang tancap. Ini kok bayang merusak dari jalan komentar. Ini lho Kang, sing takoni bol dino kae dhewe kalah to. Lah kamu sing ngumpani sapa to? Sing ngumpani wah, Margo Tomo. Jaman cebordir ya. Ini anake Boko kae cilik lho ya. Lah kowe wis sampe bundas olehmu mau piro? Ini lho, Pak. Kita jelas nih. Ini lho sowan kabeh. Lah api lho jane. Aduh yang dungong tembus dari sitok ngene lho. Aku tak jalur ngene iki ya ta. Aku nyeritane wae bayi 200. Kayak cerita wong kuburan. Kuburan perlu info malah ya. Ngene lho, gimana asal mobil oleh 200 sumbangan mergo tak kei bahan. Berhubung bahane ngene iki yo 50-50 ngono ora apa-apa to, Kang. Aku ora payu. Lah terus kamu sauri mau? Lah lali kok ngomong. Lali kok ngomong. Kuwi kan lali nek. Ayo, juga dhisik Mas Ade. Heeh. Heeh karo Dora. Yo sak payetan. Ayo ben aku bae dhewe dak kudu ayo. Patokon anggap Margo Tomo der tenan lho. Heeh. Penyelane keluar. Ini lho Kang. Contohna nyokot, contohna nyokot. Masamu kok ora iki kok. Celok isi kok sitok. Ayo digol nyokot, Bu. Sak nyokot ku. Ora iso goreng ya. Dasmu piye tak gajale iki? Masa sing kae iso nyatot iki entek iki. Oh, trisik. Ning andenge. Heeh sing bubuk lempuk. Lah kok cilik. Lah nang buta apa wae? Tapi itu kenapa ya? Ini cokotan dia pada semua ngake yang menunggu itu kan. Ambune man ka warna lawe boy. Ayo asem kok embuk jere. Ayo asem. Kowe jangan nggo topeng ngono piye? Ora iku ora topeng. Kok jurane ngakoni alhamdulillah ngono lho. Alhamdulillah sampean ngakoni. Piye? Ajar. Alawe nyaupo.
Gandengane Biyen ketok apa saiki ketok apa? Cil. Cil. Pak Topo to. Gandungan kawak, gadel kawak tak oker kan kita oker. jane ngomong ngene. Gandungan iki sitok. Emang minangka lairane rek pari. Kaya ngono lho ya. Eling ora jenenge kono atur pinten kok. Kayak tanggapan yang baruan ya. Sing tak gendek kuwi ya. Sing kurang ajar iki awakmu lho, Kang. Ora jedenge kan anek loro to. Kene karo kene lah jedenge sing don banyu kuwi tembus nang itu kene. Iki arep nguyuh, bajikku jedeng Mas Lulu. Jebul boleh liyan. Wah. Lah ya, Mas Lulu jedeng. Wah. Akhirnya teluk-teluk mantri barut. Saya kira kene apa bae iki dinceng karo kancil. Ayo, Kang joget karo Mbak Lia ya. Heeh, nostalgia. Itu lho KSB itu. Pengen gue pengen kan, tapi malah disik. Geblek dah. Oke, nanti keuangan. Nah, ayo. Serang towing ini jadi.
lama-lama. Tapi lucu bro. Ya aku sing gelem ngono iku lho. Masa ben dijak kok amnesia. Ayo baliknya amnesia. Umur. Aku iya wis nyanyi sak umurmu kowe wis nyanyi umurmu. Tahu. Kowe makamu aja ngomong nek kalah. Wah ini gune dhewe. Suwi gak mlebu aku. Lah aku bocah mapak mantene. Iya luncune dikene. Saya langsung ngelorine bae foto ning kakus bikin banner. Jadi mapak lurah. Ayo, langsung sikat malik sik budok Mbak Liat datang nggih. Liat di mongso. Heeh, liat apa liyane? Liat di mongso ngomong apa kok ngomong di mongso. Lah iki. Ayo. Ayo dulu.
ngembes ya apa? Ngembes wis tapi ngembesnya mantul iku. Bare kok cangkemmu. Ayo, pun ampun. Istirahat. Merai. Kapan nih? Tidurnya lho. Oh, tidurnya. Ya iki mempersingkat waktu, Bos. Condasmu kok. Terima tersebut. Terima kasih Mas Kanjeng bisa sesuai dhewe Mas Abul. Iki durasine yo 200. Kok cek langsung ngono. Iki tenan lho. Aku mau mai. Ki mau kayak tapi kok piye iki? Wong-wong mubeng dikai klambi kabeh lho. Lah dadi dhewe dikai klambi modal. Kayak kok tuku ni Shopee kok. Ayo deh. Shopee kok nih. Klambi warok kaya aku. Iya kaya. Lah jauh deh. Ayo. Oke. Ayo dulu nih Pak. Dolangan dhisik kok, ki nangis sing adok iki lho. Heeh. Wis iki digawa dhisik, Bul. Kanggone Pak Topo, Pak Bayune yo burungku jere engko 350 jere, Bul. Heeh, iki disikut kok kene sik wae, wektune yo mepet, tak durunge dadak merak kok Mbak Kinang gandongan wedok lho, Bul. Iku dikonjoke kene sik. Heeh. Saiki ngono yo tak celuke yo. Mbak Kinang. Ah, monggo kula aturi mentul. Lah iki lho. Nak wong lanang gandong, nak wong wedok jenenge mentul. Ndi? Mbak Kinang. Ya dalah iki lho dandange Mbak Man warok suwo menggala. Lah aku tak singgane awakmu kok mesti nak kepepep ngono lho. Oh, iya, aku tak digambire. Kinang lho. Lagi tak kapan balik itu ikan dunia. Oh sampai dulu ya. Siap. Ayo Mas Di, Mbak Kinang dijogeti dhisik. Fenomena langka wong wedok iso gandong.